wabarakatuh. Selamat pagi sugeng enjang para setresna sedaya sekeluarga. Wonten teladah pundi kemawon panjenengan. Mugi panjenengan sami kita sedaya tansah pinaringan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwasa, saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika arupi kenikmatan sehat wal afiat lahir sahabatos kita boten kurang suatu napa kemawon, khususipun kenikmatan inggih menika anemahi manah ingkang tentrem tur nentremake, lan mugi sedaya kenikmatan kala wau tansah kita sedaya sekeluarga saged ugi anyukuri minimal kelawan ngempakaken kalimat rasa syukur dumateng ngersani Gusti inggih menika kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Puji puja syukur dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita wonten ing injang menika sampun mancik ing salebete episode 033 inggih menika episode salebete taun 2021 ingkang mancik angka 033. Pramila kuku menika badhe ngaturaken babakan ingkang khusus wigatinipun kangge ningkataken kualitas lampah kita, kualitas laku kita, hakikat menuju ngincipi dumateng jajakan babakan makrifat utawi manunggal utawi kasampurnan. Pramila kuku badhe ngaturaken tema ingkang cunduk dhateng arah ingkang kuku aturaken kala wau inggih menika temahipun mijile satriya bagus tanpa cacat, inggih menika mijile jago liring galih saking kurungan. Mugi kelawan tema menika mangke kita saged nyingkap dos pundi nggayuh laku kasampurnan urip, laku hakikat menuju makrifatu billah utawi makrifat dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Pramila monggo para sutresna sedaya sekeluarga kita saderengipun bahas, kita menepaken manah rumiyin, kita nata niat kita, mensuciaken niat kita, jembaraken penggalih kita, nglapakaken dodoh kita lan ngalusaken rasa jati kita kagem bahas awal hingga akhir, sehingga kita bahas awal hingga akhir mangke tetap jinangkungan daya kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, daya hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga bahasan awal hingga akhir mangke saged tetep hasilipun netesaken manfaat miguna lan mahanani bilih kita terapaken dhateng tumindak ingkang nyata dalam kehidupan sehari-hari, dalam laku gelar maupun gulung kita. Pramila monggo kita not niat kita badhe ngawali miwiti bahasan awal hingga akhir mangke supados tetep pinaringan kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, pinaringan hidayatul hidayah langsung saking Allah Subhanahu wa taala, lan mangke saged pinaringan ridhonipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, sehingga hasilipun saged netepaken manfaat miguna lan mahanani bilih mangke dipun praktekaken dalam kehidupan nyata. Para sutresna ingkang minulya, tema kita inggih menika mijilipun satriya bagus tanpa cacat. Ateges mijile sanepanipun jago liring galih saking kurungan. Napa menika? Monggo kita kupas satu persatu kelawan jembaripun penggalih lan ngalusaken rasa jati kita. Sumangga. Para sutresna ingkang minulya, menungsa gesang wonten ing alam donya menika ing babakan ajaran luhur, ajaran ilmu hakikat, ilmu hikmah, umumipun
dikenal tembung aku iki urip. Ateges napa? Kita ini menungso wis kedunungan keparingan urip utawa keparingan roh, keparingan urip, sehingga kita sinebut aku iki urip utawi aku iki sinebut wong urip. Dadi aku iki wis duweke Kang Maha Urip. Lah, keranten kita sudah diberikan hidup arupi roh dan kita akhirnya bisa hidup, maka kita ini ateges duweke Kang Maha Hidup, miliknya Kang Maha Hidup, miliknya Tuhan yang Maha Esa. Maka dari itu kalau dijabarkan sampai panjang, sampai temu ketembungan, donya kabeh kudu dudu awake dhewe iku wek titipan, sing duwe tetep Kang Maha Kuwasa. Dan seterusnya dan seterusnya. Termasuk jiwa kita ini, apalagi raga, kita nggak punya ikut memiliki, tetapi semua miliknya Kang Maha Hidup. Pramila para sutresna ingkang minulya, dados aku iki urip utawi AIU kuwi ateges aku iku kedunungan urip, wis pinaringan urip saking Gusti ingkang Maha Urip, dadi aku iki duweke Kang Maha Urip. Nah, khusus uripe menungsa, makhlukipun Gusti ingkang Maha Urip ingkang paling utama sinebut menungsa menika beda kalian makhluk ciptaane Gusti lintunipun, baik menika kewan, tumbuhan, serta makhluk-makhluk yang tidak kasat mata lainnya. Kita beda karena manusia itu diberikan kewenangan menjadi wakil Tuhan di muka bumi. Kalau dibahasakan syariat dalam Islam sinebut khalifatu fil ard. Dados menungso ini khalifah utawi wakil Tuhan di muka bumi. Maka dari itu derajat kita itu paling utama dibanding makhluk-makhluk yang lainnya. Nah, ini kita harus menyadari sama seperti kita tadi menyadari bahwa kita ini orang hidup yang diberikan hidup oleh Tuhan yang Maha Hidup, maka kita harus juga menyadari bahwa kita ini miliknya Gusti ingkang Maha Hidup. Nah, keranten kesadaran yang itu yang kita perlukan, kita diberikan emban juga kewenangan untuk menjadi wakil Tuhan di muka bumi, maka kita harus paham juga syarat untuk bisa menjadi wakil Tuhan di muka bumi itu minimal apa? Kita benar-benar sudah mengenal dan dikenal dengan sangat dekat oleh Tuhan. Itu yang disebut dengan sampurna utawi manunggal. Lah dos pundi carane kita njangka sampurna lan manunggal kala wau. Nah, sampurna cara yang satu-satunya yang bisa ditempuh dengan cara manunggal. Manunggalake apa? Sedaya rasa Gusti, sedaya sifate Gusti supados kita saged nyipati numindakake. Minimal kita sudah menyadari sifat-sifat Gusti itu yang harus kita perilakukan. Karena kita apa? Wakilnya Tuhan di muka bumi. Nah, untuk menggambarkan kita mewakili, bahasa mewakili ini, kita mempunyai hak penuh untuk mewakili. Contoh paling genah menika paling gamblang. Nalika kita diberikan mandat, diberikan kewenangan untuk mewakili suatu keluarga dalam acara. Contohnya di Kemanten kita diberikan mandat untuk mewakili keluarga mempelai putra atau mempelai putri. Nah, contoh koko contohaken wakil dari mempelai putra. Maka kalau kita didaulat untuk ngaturakan sepatah kata, setelah kita membuat kalimat pembukaan, maka kita harus menyampaikan para undangan ingkang minulya, nyuwun gunging pamaksami, kuku badhe ngaturaken, kuku atas nama wakil dari keluarga mempelai putra,
nyuwun ijinipun badhe ngaturaken inggih menika masrahaken. Nah, karena kita sudah diberi mandat, kita bisa menyampaikan seperti itu. Sama seperti kalau kita di suatu instansi mewakili, baik mewakili kepala dinas atau mewakili wali kota, bupati atau gubernur, bahkan mewakili presiden sekalipun, syarat minimal kita harus benar-benar dikenal oleh yang memberikan mandat kita. Tanpa beliau mengenal apa yang akan diri kita secara lekat, maka kita tidak akan dipercaya untuk diberi mandat. Itu syaratnya. Nah, syarat supaya untuk bisa dipercaya, maka kita harus nurut patuh menjalankan semua kewajiban. Sehingga kita mau tidak mau, kalau kewajiban sudah diberikan, kita akan mendapatkan hak plus mandat-mandat seperti itu. Begitupun manusia, kita sudah diberikan mandat sebagai wakil Tuhan di muka bumi, maka kita itu harus bisa berlaku juga seperti wakilnya Tuhan. Apa minimal semua sifat-sifatnya Tuhan itu bisa kita kuncorokan dalam kehidupan. Terus yang kedua, supaya kita bisa menjalankan sifat-sifatnya Tuhan, kita minimal harus bisa manunggal. Manunggal minimal manunggal rasa. Rasa apa? Rasa Tuhan, sifat Tuhan. Sifat-sifat Tuhan itu banyak. Itu syaratnya. Lah, pertanyaannya, kalau di dalam bahasa laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci, syarat untuk laku manunggal utawa menuju sampurna itu syaratnya harus benar-benar kita bisa laku manunggal. Nah, cara manunggal sarananya menggunakan sarana gaib, yaitu wahyu ponco gaib yang nomor 1 inggih sinebut kunci ning urip. Itu syarat utamanya. Kita harus punya kunci urip dulu. Pramila koko wangsuli malih, kita menika sinebut wong urip dadi duweke urip menika menawi diyakinkan dengan tes dengan beberapa pertanyaan, maka kula punika dipun gesangaken sinten kok kita mengaku wong urip. Nah, jawabannya jelas, kita itu diberi hidup oleh Yang Maha Urip. Lajeng kalau dites dengan pertanyaan berikutnya, ingkang damel gesang kita menika sinten, yang memberikan hidup kita itu siapa? Ya tentu Yang Maha Hidup juga. Diunggahaken malih pertanyaanipun, ingkang gesangi urip kita sedaya menika sinten, yang memberikan hidup kita semua itu siapa? Kan manusia itu banyak. Ya tentunya Yang Maha Hidup juga jawabannya. Dindakikan lagi pertanyaannya, yang murbeng gesang atau yang menguasai hidup kita semua dan alam seisinya itu siapa? Kalau gitu tetap jawabannya Kang Maha Hidup. Di puncak kendaki malih, yang sinebut ingkang Maha Kuwasa menika sinten? Jawabannya tetap ingkang Maha Gesang, Kang Maha Urip. Pramila sedaya saindering jagat yang ada uripipun, pasti yang memberikan hidup Kang Maha Hidup. Pramila sedaya kala wau ateges dheweke duweke miliknya Yang Maha Hidup. Wis sakersa sing duwe, karena kita ini miliknya yang punya. Lah, kewajiban kita itu supaya dikenal Kang Maha Hidup dengan rapot yang memenuhi syarat, maka kita harus laku manunggal kalau wau. Nah, satu-satunya cara manunggal, kita harus tahu kudu duwe kuncine manunggal, yaiku kunci ning urip. Utawi laku wahyu ponco gaib, wahyu ingkang angka 1 iki sinebut kunci. Pramila keranten Kang Maha Hidup itu adalah pemberi hidup, yang menjaga hidup, yang menghidupi kita supaya tetap hidup, dan yang maha kuasa terhadap hidup kita. Maka Kang Maha Hidup kala wau, Kang Maha Urip menika sinebut zat kang mahanani lan anganani kabeh sakabeh perkawis ing jagat raya saisine. Kabeh kang sarwa kemelar-kemelit saindering jagat raya saisine iki kabeh duwike Kang Maha Urip, miliknya Kang Maha Hidup, termasuk manusia. Lah, pertanyaannya, karena kita sudah diberikan kewenangan untuk menjadi wakil Tuhan di muka bumi, maka kita minimal harus sudah paham sifat-sifatnya Gusti, cara manunggal kelawan sifatnya Gusti, rasane Gusti. Lah,
sarana yang ada untuk laku kasampunan hidup mengenal kuasane Gusti, mohonnya Gusti, sifate Gusti itu dengan sarana wahyu panca gaib ingkang nomor setunggal sinebut kunci sarana gaib kunci ning urip. Pramila cethaipun sampun wela-wela yen kabeh urip menika inggih sipate urip piyambak ingkang maha urip piyambak. Ateges anane sekawit iya anane saka kang maha urip dhewe. Dadi sedaya kang kedah bisa menunggal kelawan kang maha urip khususipun menungsa bakal diwengku dening kang maha urip dhewe. Lan urip utawi kang maha urip kala wau menawi kita pengin mangertosi eksistensinipun napa, apa lan nyapa, pramila sampun dibolan-baleni kuku sampun ngaturaken inggih menika yen urip kuwe menika kuasane obah lungguhe ing rasa lan wujudipun sarwa ana iki. Amarga kumpule urip kang maha urip menika inggih menika tegesipun sedayanipun ana kala wau. Pramila kita menawi sampun sinebut wong kang duweni urip ateges kita ora oleh pisah utawa lepas sak rambut wae. Lah nalika kita sampun diinggati urip sak rambut wae berarti kita sudah duduk wong urip ateges wong mati. Lah jalan supados kita bener-bener mengenal kang maha urip supados dados mengku kala wau kewenangan yang diberikan menjadi wakil Tuhan di muka bumi supaya kita harus bisa laku manunggal dulu. Lah cara manunggalnya itu dengan laku menggunakan sarana gaib sing nebut kuncine urip. Inggih menika kunci ingkang dipun paringaken dening Mana utawi Gusti ingkang Maha Esa. Pramila kesimpulane sedaya ingkang kedunungan urip menika kagungane Gusti ingkang Maha Urip. Sampun cetha wela-wela nggih. Para sutrisna ingkang minulya, monggo dilajengaken. Menawi mekaten tiyang gesang punika inggih kagunganipun urip. Lah ya wis cetha lho. Mula Rama kita menika tansah dawuh, sira iku sinebut wong urip. Dadi duweke kang maha urip. Sarehne menungsa menika kagunganipun kang maha urip. Lah pertanyaanipun kenging napa menungsa menika kathahipun boten ngelingi, boten nyadari, boten nuruti, boten manunggal dumateng kang maha urip. Kita diberikan hidup dalam raga kita. Nah, kenapa kita kok nggak pernah menyadari itu yang kita anut? Karena apa? Kalau kita pecat satu rambut pun itu, kita akan meninggal. Kalau kita dihindari satu jengkal pun oleh hidup, akan kita tidak hidup. Itu artinya kita mati. Apakah selama ini kita dalam kehidupan sehari-hari selalu menyadari peranan urip kita yang diberikan Kang Maha Hidup? Gerak tangan, gerak kaki, rasa lesu, rasa ngantuk, rasa luweh, rasa ngelak, rasa seneng, rasa ora seneng, dan seterusnya. Itu sebetulnya semua pemberian Kang Maha Hidup. Atau yang memberikan adalah rasa dari Gusti Kang Maha Hidup kepada rasa kita. Nah, pernahkah kita niteni kene
kepingin mangan, kudu diawali rasa luwe. Bayangake seumpamanipun kita tidak berikan oleh Gusti ingkang Maha Hidup rasa lapar, kita tidak akan makan. Nah, pertanyaannya menungso menika kedunungan kudu makan soalnya lek gak duwe rasa makan, gak makan luwih kelaparan iso dadi nimbulkan sakit. Nah, pramila sak menika pertanyaanipun ingkang kedah dipun saged jawab. Menungso menawi ngaten kagem ngayahi kewajiban wakil Tuhan di muka bumi utawi manunggal kala wau, utawi laku sampunan kala wau, menapa saged manunggal kalian ingkang maha urip? Jawabanipun ora. Lamun ora bisa nemokake, ora bisa manggihi lan mangerteni kang murba wasesa, utawi kita gurung bisa manunggal. Ateges lamun ora ketemu karo kang kagungan kuncining urip. Lah sapa kang kagungan kuncining urip? Inggih menika Mana utawi Gusti ingkang Maha Esa. Pramila para sutresna ingkang minulya, kang kedah kita wegateni yang harus benar-benar kita capai terlebih dulu supaya kita bisa diberikan kewenangan untuk menjadi wakil Tuhan di muka bumi itu, atau laku sampunan kala wau inggih menika kedah saged manunggal. Lah, tata cara yang bisa satu-satunya untuk bisa sampurna dengan cara manunggal itu hanya dengan menggunakan wahyu gaib yang sinebut kunci utawi kunci ning urip. Wahyu gaib ingkang angka 1. Lah kuncine urip menika ateges Mana, artanipun Gusti ingkang Maha Esa. Tegese manunggal. Lah kuncine Mana menika inggih menika kuncine manunggal. Manunggal merawan kang murba wasesa, ya kuwi kang maha urip piyambak. Pramila para sutresna ingkang minulya, lamun kita gesang wonten ing alam donya menika boten saged nyepeng kuncinipun manunggal, kuncinipun urip, pramila kita boten saged dados wakil Tuhan di muka bumi. Ateges kita menika tidak bisa menyadari bahwa kita ini duweke Gusti ingkang Maha Urip. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Intinipun tiyang gesang wonten ing alam donya sakbibare menyadari bahwa kita ini bisa hidup karena diberikan Gusti ingkang Maha Hidup kehidupan lan diuripi lan dianani lan dinganakake. Pramila kewajiban kita berikutnya adalah yaitu mengabdi dalam kepada Kang Maha Hidup. Ateges mengabdi menika kita benar-benar nurut dumateng ingkang memiliki hidup kehidupan kita ini. Siapa itu? Gusti ingkang Maha Hidup. Nah, persyaratan kita untuk bisa menjadi wakil Tuhan di muka bumi, kita harus bisa laku sampurna. Nah, laku sampurna menika syarat utamanya kita harus bisa
manunggal utawi nunggil dumateng rasanipun Kang Maha Urip utawi sipatipun Kang Maha Urip piyambak. Pramila para sutresna ingkang minulya, babagan laku manunggal menika monggo dipun wigatosi. Tembung manunggal kuwi ora nganyar-nganyari estunipun. Mulai semanten biyen ngantos dumugi semanten estunipun sampun boten nganyar-nganyari, ateges sampun wonten. Nanging mandheg ngantos dumugi ular-ular utawi bahasan tembung rembug kemawon. Samengko sampun dados krasa senajan kados mekaten kathah kadang utawi putra tasih dereng saged mangerteni lenggahipun manunggal menika kados pundi kangge njangka syarat untuk laku sampurnaning urip utawi dados wakile Gusti wonten ing alam donya menika. Dos pundi menika sebabipun krana laku manunggal memang wigatinipun inggih menika ewet utawi sarwa abstrak atau sarwa gaib. Pramila kedah dimangerteni diwigatosi kados mekaten. Secara rembukan utawi bahasan manunggal menika artosipun disanepaken loro dadi siji. Menawi wonten tembung kula badhe manunggal, lenggahipun dados kita ini sebetulnya manunggal dengan siapa, lajeng kados pundi kita manunggalipun. Nah, untuk menjawab kita manunggal dengan siapa itu, kita harus memahami bahwa yang harus kita manunggalkan itu kita dengan Gusti ingkang Maha Urip ateges sipatipun utawi rasa Gusti ingkang Maha Urip piyambak. Pramila menawi kula kukuh menika ngaturaken aku utawi kukuh ku wis manunggal, tegesipun uripipun kukuh ing saklebete badanipun kukuh menika sampun manunggal dumateng gesangipun Gusti ingkang Maha Gesang. Artosipun kita sampun mahami baik asmanipun, datipun Gusti ingkang Maha Gesang, hingga sipatipun Gusti ingkang Maha Gesang, ugi perilaku utawi afalipun Gusti ingkang Maha Gesang. Menika artosipun manunggal. Paham dan bisa merasakan dan menyakseni, menyatakan. Menika artosipun tembung manunggal. Dan manunggal menika urip kita manunggal dumateng uripipun Kang Maha Urip, artipun rasa sifat afal lan asma kala wau. Lenggahipun wonten ing saklebatin rasa kita. Dadi rasa manunggal karo kang lenggahi menika sing lenggahi inggih rasa sing lenggahi rasa kuwi inggih menika ateges Kang Maha Urip piyambak. Artosipun menawi dicundhukaken dhateng tetembungan manunggal kawula ing Gusti menika menapa sampun leres? Jawabipun kena wae. Ateges bisa manunggal menika saged sinebutaken sukma manunggal kelawan sukmana. Sukma menika ateges yang berada di bagian-bagian badan kita, semua piranti raga itu kedunungan sukma. Lah, sistem yang menghidupi sukma itu disebut sukmana ingkang kagungan Kang Maha Urip piyambak. Jadi semua manusia sukmanya
baik itu sukma yang ada di bagian Poncodriya, bagian Budi Pakerti maupun bagian angen-angen lan semua pirantin pun raga yang kedunungan sukma yang menghidupkan sukma itu, rasa sukma itu ingin kau sinebut sukmana. Ateges sukma yang sudah diberikan delegasi oleh Kang Maha Urip. Dados manunggal menika ateges sukma juga manunggal dengan sukmana, rasa kita manunggal dengan Gusti ingkang Maha kagungan rasa. Dados rasane menungsa manunggal kelawan rasanipun Gusti ugi. Cetonipun kuku aturaken kados mekaken. Pramila kalau kita bahas manunggal, tembung kanjeng kuwi menika sesebutan utawi pamuja utawi pangaji-aji dadi wis sarwa ana utawi wis sarwa bentuk, sarwa wujud. Yen nganti kita nyebutaken Rama Semana menika mawa tembung Kanjeng Rama, berarti inggih menika Rama Gusti ingkang Maha Suci ingkang nglenggahi raganipun Rama Semana. Artinya Gusti ingkang Maha Hidup langsung. Tumrapingipun ingkang pangaji-aji marang raganipun Pak Semana, tembung Kanjeng menika lenggahipun dhateng tegesipun Kang Jumeneng. Nah, Kang Jumeneng ing raganipun Pak Semana menapa sanes Kang Maha Urip piyambak, dados lakunipun urip menika inggih Kang Maha Urip piyambak ingkang perantara raganipun Kang Rama Semana sehingga pinaringan wahyu lajeng dipun nambahaken sebagai lampah kasampunan urip arupi piranti panca gaib, wahyu panca gaib. Lah menawi dipun pokaken sapa sing manunggalkan menungso nyang kelawan rasa Gusti sifate Gusti kala wau. Lah jawabipun sampun cetha tegas Kang Maha Urip utawi urip dalam tulisan huruf besar semua. Kang Maha nglenggahaken rasa manunggal utawi Rama huruf besar semua. Atau Kang Maha Esa utawi Mana dalam tulisan huruf besar semua. Nah, syaratipun pirantinipun piranti gaibipun supaya saged manunggal inggih menika dengan menggunakan piranti gaib sinebut kuncining urip utawi kunci. Pramila para sutresna ingkang mulya, persyaratan kita supados saged andheteki kewenangan yang diberikan Tuhan ingkang Maha Esa dumateng kita selaku menungso sebagai wakil Tuhan di muka bumi. Kita harus bisa manunggal. Supaya apa? Rasa kita nyawiji manunggal dumateng rasanipun Gusti. Sifat kita saged bisa njingleng nasipate Gusti dan segala tugas-tugas ketuhanan kita bisa nemahi dumateng kehidupan tumindak tumanduk kita. Lah, sifat paling utamipun sifat Gusti inggih menika sifat welas asih, kasih dan sayang. Lah menawi dalam unen kunci dunungipun wonten unen salebete unen panguwasa. Panguwasa menika ategesipun kemampuan kita sebagai pelaksana kasih dan sayang, welas dan asih, tanpa pilih kasih, tanpa pilih sayang. Pramila para sutresna monggo kita lajengaken. Lah, laku manunggal menika, laku kasampunan urip menika, intinipun yang kedah diwigateni nglakokaken temen-temen ing temenan, estu ning estu, wigati ning wigati, babagan pangolah lan pangrengga. Lah wonten ajaran ilmu kasampunan urip, laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci menika, pangolah kita, pangolahipun putra menika inggih menika kinantanan
sarwa mijil ateges menawi badhe tumindak napa kemawon, tumindakipun raga utawi lakunipun rasa nggulung tetep kinantenan sarwa mijil, dipun mijilaken rumiyin. Dados wonten ing Wahyu Panca Gaib menika wonten ingkang sinebut wahyu pertama, inginipun sinebut kunci ning urip utawi sinebut kunci satriya sejati, kunci wanita sejati. Ingkang wahyu angka kalih sinebut asma. Wahyu gaib ingkang angka 3 sinebut singkir. Wahyu Panca Gaib ingkang angka sekawan sinebut paweling. Singkir menika agem nyingkiraken sedaya kredonipun ratu-ratu tetelu utawi nafsu-nafsu nafsiyah menungsa. Lah menawi paweling ingkang angka sekawan menika kangge pamit utawi nyuwun pangestu menawi badhe nindakaken napa-napa supados semakin disesaring langkung rumiyin dening Gusti ingkang Maha Suci piyambak dumateng rasa kita. Lajeng ingkang wahyu angka gangsal inggih menika sinebut mijil. Inggih menika wahyu gaib ingkang kangge nyaring rasa rumiyin menawi badhe tumindak manapun gulung supados boten klerep ratu tetelu, ateges tetep saged tetep ngagem kuncara suci. Nah, menika sedaya saged dipun agem kagem laku kasampunan urip utawi laku nunggal suci artinyanipun laku manunggal kala wau. Nah, pertanyaanipun pangolah lan pangrengga menika sok-sok menika kita kirang katrapsilan. Baik itu krana lali, krana kurang hati-hati, gesusu dan sebagainya. Menika saged ndadosaken laku kita boten waskita. Ananging menawi laku kita kredone karena kirang terpipun pangolah lan pangrengga menika saged dipun solusiaken kelawan laku kunci. Dados saged dipun tebus kelawan numindakaken kunci. Nah, yang kedua ini justru yang ndengrawasi. Kalau kita laku sampurna, sudah pangrenggonya, pangolahnya kurang trep, pangrenggonya juga kurang trep. Dan kurang trep itu juga kita tidak bisa idep, madep, mantep tetep. Maka ini benar-benar yang paling ndrawasi. Kita sulit untuk bisa manunggal. Kita sulit untuk bisa laku sampurna. Nah, apa itu idep, madep, tetep, mantep lan tetep itu? Para sutrisna ingkang minulya monggo kita bahas satu-satu. Idep menika ateges laku tekad utawi idep. Dados laku idep menika laku yang tekad yang penuh, tekad yang kuat, tekad yang bulat. Menika artosipun laku idep. Lajeng berikutipun laku madhep. Lah laku madhep menika ateges laku ingkang longgo ingkang saestu. Laku kiblat utawi laku fokus. Nah, kalau kita sudah laku idep, udah tekad bulat dan laku madhep, wis ngerti lungguhe, wis ngerti kiblate, fokuse, arahe, maka berikutnya kita tinggal satu kali lagi melengkapi laku satu lagi. Inggih menika lagu mantep. Mantep menika temenan. Temenan menika artosipun sungguh-sungguh, estu ning estu. Nah, kalau kita sudah tekad utawi idep, lenggah utawi mantep, utawi wis ngeruh kiblate, fokus ke kiblate, tujuane,
kemudian kita sudah laku juga mantep ateges temenan estu ning estu, maka harus bisa disampurnakake dilengkapi dengan laku tetep. Nah, laku tetep niku ateges ora owah gingsir. Dadi dengan ujian apa wis tetep ora owah ora gingsir ora berubah. Dados laku idep, madep, mantep, tetep itulah laku yang benar-benar untuk panyempurna supaya laku kita bisa manunggal, laku manunggal. Kalau kita sudah bisa pangolah kita selalu tansah kelawan mijil ingkang temen, pangrengga kita kelawan cegadahar kelawan guling ingkang temen, lajeng numindakaken kelawan pangumbahing raga dilambari dengan tekad yang idep, madep, mantep lan tetep, maka laku kita akan gampil manunggal jumbuh kasampunaning urip laku kita. Napa menika maksudipun? Ategesipun idep, madep, tetep, mantep, tetep kuwi tekad lungguh temenaning temenan tan owah gingsir. Nah, kuwi menika inggih menika amarga laku eling ingkang idep, madep, mantep, tetep menika ateges kita sampun nyipati sedaya sifat tentrem. Lah, sedaya sifat ingkang tentrem kala wau pasti akan membuka hijab pembatas antara sifat kamanungsan dan sifat Gusti. Nah, kalau kita sudah bisa melakukan itu semua disempurnakan dengan idep, madep, tetep, mantep, tetep, maka hijab pembatas antara sifat kemanusiaan dengan sifat Tuhan atau sifat ilahiyah kita akan sudah seperti terlepas. Nah, itulah makrifat. Itulah sampurno. Dan terus kita bisa menyaksikan segala sesuatu yang tidak mungkin disaksikan oleh orang yang belum sampurna, belum laku manunggal. Pramila lampahipun tekad menawi dipun inggahaken malih, inggih menika ora uwas sumelang. Ojo ragu, ojo kuwatir, ojo wedi. Itu lampahipun tekad utawi lampahipun idep. Lajeng lampahipun mantep inggih menika lampahipun ingkang kenceng pratitis ora menga-mengo. Dados lek wis lampah madhep aja menga-mengo ngiwa apa nengen, wis aja ndelok ngiwa tengen wis kaya jaran wis dikeluhi, gawe teropong sing gak iso nolengi sing lek mripat samping kiwa tengene ketutupan, sing iso ketok wek ngarep tok lah kaya ngono iku lah madhep iku. Lajeng lampahipun mantep kados pundi? Tuwemenan estu-estuning estu. Menika lah lampahipun mantep. Kanthi rasa nyata, sabar pisan. Ora ana kang dingengehi. Pramila para sutresnan kamenuya. Dados kalau kita nindakaken nahwu wahyu panca gaib kelawan estune estu lajeng dilambari kelawan pangumbahing pun raga disampurnaken kalian laku idep madep tetep mantep tetep kala wau, maka untuk manunggal itu tidak ada kesulitan, tidak ada kendala yang berarti. Sehingga hasilipun kita nanti saged wigati. Para sutresna kaminaya monggo kita lajengaken.
Dados menawi kita badhe lampah manunggal lampah kasempurnan urip supados saged trep manunggal kelawan rasa kita. Menika kita mbutuhaken saksi napa boten kita saged ngalami kasunyatan kados mekaten. Yen sadurungipun kita manunggal utawi dereng saged mijil, dereng duwe kunci, seringkali kita tasih isih krasa gelo, uwas sumelang gampang. Nanging menawi sampun jinggleng krasa lan saged manunggal, kita saged katon kados ngidap-ngidapi. Amargi ingkang sampun kelampahan menika, rasa kuwi menika jebule wonten ing gelar lan gulung kang sarwa nggegirisi paseksenipun. Menika kangge paseksen ingkang sampun kelampahan, pengalaman-pengalaman ingkang sampun kelampahan, putra ateges ingkang sampun pinaringan kunci, pinaringan asma, saged lampah wahyu panca gaib, saged lampah kasampunan urip, saged lampah manunggal utawi mijilipun sampun trep. Kagem tiyang ingkang kagungan ajijaya kawijayan kemawon lho. Saged cinglak menawi putra kesrawungan. Tiyang ingkang kagungan aji kasekten jaya kawijayan menika banjur cabar utawi sepa utawi luntur dengan sendirinya. Cabar luntur tanpa bisa dadi menawi kepergok kelawan putra. Menika buktinipun manunggal. Dados artosipun kita tansah selalu diayomi dening Gusti Ingkang Maha Suci piyambak. Karena apa? Kita ini wong urip, diparing urip, dan kita benar-benar eling sadar bahwa kita ini milikipun kagungane Kang Maha Urip. Dados kita diberikan kelebihan sendiri langsung oleh Gusti Ingkang Maha Urip. Otomatis kalau kita sudah bisa manunggal. Lah kosok baslinipun putra ingkang sampun manunggal laku gulung kala wau pasti pinaringan wewengan suci lakunipun. Lah menika justru ngeram-ngeramaken dene banjur kesucian kuncara sucinipun saged dados sabda dadi. Inggih menika ategipun sabda kelawan Kang Maha Urip menika piyambak ingkang nuntun sinabda kala wau. Lah menika nggih saged dados paseksen bilih laku manunggal menika kita tansah memberikan paseksen yang sulit dinalar dengan akal. Tanpa kinaya, lho kok moro-moro kaya ngono. Dadi lek mungguhe akal wis gak masuk akal. Pramila para sutresna, pengendikanipun Rama, putra saya cedhak kasampurnan maksudipun saka cedhak unggul manunggale saya idep madhep mantep tetep kala wau sang saya abot sangganipun. Ateges menapa? Dados putra menika menawi sampun saged njaga sewanget kuncara sucinipun, semakin kadar karat kesucian kasampunan kamanunggalanipun, saya abot godhone nggih. Nah, menika kranten menapa? Pangolah lan pangrenggane menika
terkadang nggih tasih gampang kesro. Nah, pangrengga pangolah lan pangrengga menika seringkali kurang wigati, kurang hati-hati. Sok-sok badhe tindak urusan tertentu karena urusannya gede waktune mepet, mijile ku saenake dhewe tapi kita ndak merasa. Dimijilno tetep, tapi ora oleh antuk rasa sing trep banget wis gususu tumindak. Nah itu contohnya pangolah sing kurang trep. Nah pangrenggone karena itu urusan juga urusan donya, urusane raga, tumindake ya uga saya grosa-groso. Dadi gecolane wedi lek telat, wedi lek gak nutut dan seterusnya. Lah iku ngregeti. Nanging ngendikanipun Rama, yen regetane kurang resike saka pangolah pangrengga, iso ditebus marang kunci. Dados kuncine digeterani maneh. Nah, pertanyaane menawi kurangane saka laku idep madhep mantep tetepe kala wau menika ingkang ndrawasi. Pramila ingkang dipun wastani putra ingkang sampun manunggal menika cedhak sanget tanpa pegat kaliwan Gusti ingkang Maha Suci, bahkan cedhak tanpa senggolan, ado tanpa jarak. Dados yang jadi permasalahan berat untuk tumindakipun menika ateges tetep memenuhi syarat idep madhep mantep lan tetepe kala wau. Menawi pangolah pangrengga mesti kalau sudah disiplin kan biasanya tetap dilakukan. Hanya ketelitiannya yang masih kurang, disiplin telitinya. Artinya sih tetap kedudut ratu tetelu akhirnya. Kranten menapa pangolah pangrengga menika kedah hasilipun kudu pinuju tentrem lan nentremake. Ukuran sampurna manunggale menika namung tentrem lan nentremake. Dadi wis ora kaya ora butuh apa-apa, ora arep-arep apa-apa, ora ngenangen apa-apa. Wek memenuhi iku wanci kewajibane karena kita ngilingi rumangsa nyadari dadi wong urip pinaringan urip duweke urip kudu tetep ngetep tuhu dumateng Kang Maha Urip. Dados kabeh perilaku arepe tumindak di mijil langkung rumiyin pangrenggane tetep cegah dahar kelawan guling lan dilambari laku pangumbahing raga dibungkus maneh ambek laku idep madhep mantep lan tetep. Lamun laku idep madhep mantep lan tetepe kurang bisa digecoli lawan estune estu iku sing akan ngrusak, ndrawasi. Iso kepontol kenek siku denda. Lah apa sih iku dendane lek idep madhep mantep tetepe orang dijaga hambar kalau wau tawar dadi rasane sok tawar kurang sasmita meneh kurang halus kurang tajem. Lah menawi menika saya suwe saya sembrono maka rasane bener-bener sangat tidak tajam. Dados ketoke mijil tapi ora antuk rasa, ora antuk tentrem. Pramila Rama ngaturaken negasaken ngaten. Rama kuwi lenggah wonten ing telenging rasaning putra. Pramila menawi lakune wis bisa tetep idep madhep tetep
Pramila satriya kala wau bisa sinebut satriya bagus tanpa cacat, ya kuwi kang maha urip piyambak. Ateges satriya bagus, mijile satriya bagus tanpa cacat kala sinebut jago liring galih saka kurungan. Kesimpulanipun, gandeng kalih lenggahipun wewengan kala wau inggih sanepipun sampune kagungan pangerten nglungguhake kang dipun karsakake sakwise rasa mijil, raga gumelinting kuwi laku saresmi. Menika ingkang cetha. Lajeng pangolah pangrengga nanging uga disasmitani jagat wonten ing benjang titiwanci. Lamun urip lan rasa sampun mijil, ing pujangga menika sinebutaken mungsuh tumpes tapis entek enting wong laku durjana wis wake wela-wela pasar ilang karameane kali ilang gedunge. Bab kuwi langkung prayoga dilenggahake ing laku temen-temening temenan ditumindakaken kelawan cundhuk dawuhipun Rama. Dados menawi wonten ing jaman kados kala wau ingkang diaturaken pujangga rata-ratipun munggo tumpes tapis entek enting kados lakune pasar wis ana ilang murbawa ramene, kali kaya kelangan kedunge, bahkan wis akeh wong ruda peksa kelawan liyan paten pinaten. Lan kahanan apa wae kaya saiki wabah dan sebagainya. Nah, menika sampun cundhuk ateges kathah manungsa ingkang sampun boten migateni uripe piyambak. Dados wek nguruti ratu tetelune. Ingkang angka kalene laku idep madep mantep tetepe ora digatekke. Laku pangolah pangrenggane namung digawe nggugurake kewajiban. Lah mengko kahanan kaya sing sakmangkin kita hadepi. Dadi wis kaya kali wis kelangan kedunge, pasar wis kelangan perbawane. Aral melintang kata, kejahatan kata, wabah kata kados sak menika wabahe dereng mantun-mantun. Lah menika kahanan ingkang sampun diaturaken Rama. Kedahipun kita kedawi gatos laku putra mbalik malih marang uripe. Nglakuake sedaya dawuhipun Rama ingkang kanthi temen-temening temenan. Gecolan marang kasampunan laku idep madep tetep mantepipun. Dados intinipun ora dados bahaya menapa kemawon kahanan kados kama wau lho, rusak sak kaya wis gak apa-apa. Pokokane aja idep mantep madep tetepe sing kurang trapsila, ora didisiplinake. Nah, amarga kuwi tebusane rada angel. Baleknone meneh angel lek idep madep tetep mantep tetepe sing disembronokno. Lamun pangolah lan pangrenggane sing rada kurang teliti wigatine iku iso ditebus nganggo kunci. Dadi kesimpulane supaya para putra satriya utawa wanita sejati supados saged
mengko mijile satriya bagus tanpa cacat utawi mijile jago liring gale saka kurungan pramila ingkang utama dipun wigatosaken laku pangolah pangrenggane iku kudu wigateni kelawan nglaksanakaken sedaya dawuhipun Rama ingkang estu-estuning estu temen-temening temenan. Ananging saumpami laku pangolah pangrenggane menika wonten ingkang kirang wigati kurang disiplin kuwi isok ditebus kelawan kunci sing geter. Ananging dawuhipun Rama yen ilangi idep madhep mantep tetep menika justru ndrawasi krana alangane iso dadi bener-bener kaya kene ora duwe gecolan maneh. Monggo dipun wigatosi dados menawi katrapsilan pangolah pangrenggane tasih kurang trep iku iso ditebus nganggo kunci tapi lek kedisiplinan kepatuhan ilangi idep madhep mantep tetepe iku ndrawasi krana ateges padha karo kene kilangan kejolane. Tapi dudu ukem belok loh ini ya, bukan. Enggal-enggal cepet disadari. Balik ngelusake pangolah pangrengga kelawan kunci ingkang geter, balik jejekaken kabeh nindakaken sedaya dawuhipun Rama. Supados napa? Supados kita iso dadi kaya disanepaken Rama kala wau inggih menika mijile satriya bagus tanpa cacat, ateges kaya mijile jago liring galih saka kurungan. Pramila para sutrisna ingkang minulya, monggo para kadang para putra Rama saya dhuwur, saya nginggil lampahipun kasampunan, lampah manunggal menika saya abot sanggane. Lamun ora bisa nggecoli kesimpulan kala wau kalih ingkang pertama pangolah pangrenggane kudu bener-bener diterpaken mulai disipline khususipun dicundhukaken kalian laku idep madhep mantep tetep supaya mboten kados tiyang kelangan gecolane. Lamun pangolah pangrenggane sing isih kurang iso ditebus kelawan kunci laku kunci menawi wis elang idep madhep mantep tetepe iku padha karo kelangan gecolane. Pramila para kadang para putra Rama, monggo kita inget nyadari nata ngati-ati laku lan numindakaken dawuhipun Rama sedaya kala wau. Pramila kirang lanangku nyuwun gunge pangeksami, matur nuwun sanget wigatosipun, mugi menapa ingkang kita aturaken saged tetep gegayuh nyampunake tumindak tumanduk kita khususipun laku kita, laku kumpul nunggal suci kita supados trep kados sedaya ingkang dipun dawuhaken dening Rama dumateng sedaya putra. Matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.